dari runutan masjid-masjid diurut terus masjid-masjid sampai kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah. Begitu sampai perbatasan Madinah, masuk pertama kali melewati perbatasan Madinah, Rasulullah membangun masjid yang dinamai Masjid Quba, dan itu adalah masjid yang pertama kali dibangun dalam Islam. Nah, Masjid Quba itu masjid yang menjadi kebiasaan Rasulullah untuk bermalam minggu. Jadi ternyata kebiasaan bermalam minggu itu sunnah ya. Malam mingguan itu sunnah. Malam mingguan itu sunnah. Kanjeng Nabi itu duwe kebiasaan malam mingguan nang Masjid Quba. Setiap Sabtu sore Rasulullah itu pergi ke Masjid Quba, imma masyian wa imma raqiban. Kadang jalan kaki, kadang berkendara. Kenapa? Karena Rasulullah ngalap barokah tumurunipun ayat la masjidun ussisa 'ala taqwa. Keistimewaane salat 2 rakaat nang Masjid Quba iku oleh ganjaran padha karo umroh. Meneh sampean weruh kono lek iso umroh ya. Aku malah eling, kula niku pertama kali tepang kepanggih kalih Romo Yai Mas Mansur niku ten Mekah. Makanya saiki aku dadi koyo ngene. Ketemu pertama kali beliau niku ten Mekah tahun 99. Jadi aku diparani pas singidan nang omahe wong Madura. Jenenge Kaji Adam. Jadi waktu itu saya umrah terus gak boleh ngenteni sak hajine. Kan ilegal, tapi ojo kandakno lho ya, kandakno tak gasak. Gawe paspor ijo biyen sik enak sik aman. Singidan nang omahe Kaji Adam wis diparani karo wong iku. Aku sik eling aku digawakno roti ambek Pepsi ambek buah mbah apa ngono. Terus disangoni mbah 100 real mbah pira ngono biyen. Biyen aku disangoni ambek wong iku. 100 real mbah pira. Terus aku njaluk donga, wis didongakno. Saiki dadi ngene iki. Masuk ke jantung kota Madinah, Rasulullah membangun masjid yang sekarang kita kenal dengan nama Masjid Nabawi. Tak dongakno kabeh sampean, tak dongakno muga-muga iso ziarah rono. Tak dongakno muga-muga iso umroh. Aku gak wani ndongakno sampean haji, gak wani. Soalnya apa? Haji saiki iku ana syarat sing ngabot, gak perkara duit, gak perkara biaya. Syarat yang paling berat haji sekarang itu adalah as-sabru bil antri. Nah, nek perkara 40 juta 50 juta gampang sampean. Cuma antriane sing gak metahi ya. 30 tahun lebih nang. Ya kecuali lek sampean duwe 500 juta langsung berangkat. Ayo melu aku gak apa-apa. Nek potonganmu ya akeh gae. Eman paling ya. Orang itu kalau ke Masjid Nabawi target utamanya atau yang dituju yang paling dicari adalah tempat yang disebut dengan raudhah. Pokoknya lek neng Masjid Nabawi iku sing digeleki pertama endi raudhah, mesti raudhah sing digeleki. Kenapa? Ngeten para jamaah rahimakumullah. Setelah membangun masjid, Rasulullah tidak mengeluarkan doa istimewa. Betul, doanya linear. Makanya mari bangun masjid itu Kanjeng Nabi mboten ngedalaken donga spesial istimewa mboten. Biasa linear dongane Rasulullah. Tapi setelah beliau menentukan raudhah dengan sabdanya ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Tempat antara rumahku dengan mimbarku adalah taman di antara taman-taman surga. Nah, setelah menentukan raudhah, Rasulullah mengeluarkan doa istimewa yang itu diamini oleh banyak sahabat, termasuk al-asyarah al-mubasyarah bil jannah, mengaminkan doanya Rasulullah. Allahumma ij'al bil Madinah di'fai ma ja'alta bi Makkah minal barakah. Ya Allah, jadikanlah Madinah ini barokahnya 2 kali lipat dibanding Makkah.
Makanya para jamaah, meskipun Mekah punya Ka'bah, tapi barokahnya lebih besar Madinah. Rasanya yang ademen dok Madinah. Kenapa? Soalnya ini, Makkah itu simbole ibadah, lek Madinah simbole ilmu. Ibadah sama ilmu lebih utama ilmu. Al ilmu bila amalin yakun, wal amalu bidunil ilmi la yakun. Sing gak ngerti tolong mantuk-mantuk ngono. Gak ngerti yang wis pokoke mantuk-mantuk, aku cek seneng. Ilmu tanpa amal tetap ada, tapi amal tanpa ilmu nggak sah. Pun cek gak dawa-dawa. Raudhah yang ukurannya kurang lebih 16 kali 12 meter. Jadi panjang 16 meter, lebar 12 meter. Raudhah itu adalah pondok pesantren yang dibangun oleh Rasulullah, diberi nama Raudhatun min Riyadil Jannah. Maka semua pondok pesantren pasti akan diangkat oleh Allah ke surga. Kabeh wong sing tau mondok nang pesantren insya Allah mlebu swarga. Sak wali santrine sing sering nyalami kiyaine. Termasuk orang-orang yang ikut mendukung perjuangan pondok pesantren, minimal seneng nang pondok pesantren, insya Allah mlebu swarga. Lho Kanjeng Nabi dawuh, man ra'ani dakhalal jannah wa man ra'a man ra'ani dakhalal jannah. Sapa wonge sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Sapa wonge sing tau ngaji ambek wong sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Ila yaumil qiyamah, sampai tekan kiamat. Oh, sampean tau ngaji kalih Romo Yai Mas Mansur. Romo Yai Mas Mansur tau ngaji kalih Mbah Yai Abdullah Mbah Yai Tolha, kalih Mbah Yai Abdullah Sata tuwurs teko gurune tekan Kanjeng Nabi. Iku maksudnya hatta yaumil qiyamah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, santri-santrine Kanjeng Nabi niku kata sing manggen ten gene Raudhah niku biasa disebut ashabus suffah. Jadi sahabat itu ada yang la minal muhajirin wala minal ansor, tidak berasal dari kaum muhajirin juga tidak berasal dari kaum ansor. Iki santri-santri yang mondok nanggone Kanjeng Nabi, kepala pesantrennya namine Abu Hurairah. Santrine Kanjeng Nabi niku kata teko ado-ado ana santri sing teko Romawi teko Jerman namanya Suhaib Ar-Rumi, teko Jerman mondok nang Kanjeng Nabi. Ana sing teko Iran, Salman Al-Farisi, wong Persia, wong Iran mondok nang Kanjeng Nabi. Malah ana sing teko Shotgun Afrika, Bilal bin Rabah. Toko ado-ado mondok nang Kanjeng Nabi. Makane kiai diarani kiai serius, kiai temen. Iku lek santrine teko ado-ado. Kiai-kiai top rata-rata santrine teko ado-ado. Karena zaman lek duwe santri sik ngutek sak RT, ojo kesusu ngaku kiai dhisik sampean. Garwane Kanjeng Nabi sing diajak ngasuh pesantren iku Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Garwane Kanjeng Nabi kata, tapi sing dijak ngasuh pesantren niku Sayyidah Aisyah. Maka Rasulullah bersabda, inna habban nisa ilayya Aisyah wa inna habbar rijal ilayya abuha. Wong wedok nang donya iku sing paling tak tersenani, yang paling aku cintai adalah Aisyah. Laki-laki di dunia ini yang paling aku cintai adalah ayahnya Aisyah, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anha. Kenapa Sayyidah Aisyah paling dicintai oleh Rasulullah? Apa karena beliau cantik? Ternyata bukan. Memang Sayyidah Aisyah cantiknya luar biasa. Payu. Umpama cara kene endi ya? Tak gambarane sing ndi ya? Iku lha apa tuwek ngacung ya? Gak ono sing standar kok buruk-buruk ya. Tapi bukan karena itu. Dalam sejarah lek urusan ayu-ayuan, garwane Kanjeng Nabi sing terkenal paling cantik itu Sayyidah Sofiyah. Sampai tiga gambaran wong Arab, perempuan cantik itu kalau seperti Sofiyah. Jamilatun min ba'id, malihatun min qarib, atwaluhunna idza qamat wa aqdamuhunna idza qa'adat. Dilihat dari jauh cantik, dilihat dari dekat manis,
ketika berdiri kelihatan tinggi, ketika duduk ngebeki kursi. Saking ayune, gak kaya bojomu. Sayyidah Aisyah paling dicintai itu karena di samping sebagai istri, Sayyidah Aisyah juga sebagai bunyai yang diajak ngasuh pesantren oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pun urutannya ini. Terus kon kari teras terus ae. Nang pondok iya ya sorokan iya. Durung disalahno blas an. Berarti sahih ya berarti. Sahih. Gak perkara sahih, wedi dosa dekne. Kalau salah berarti kan sing dosa kono. Pun ngene. Nang pesantren niku Kanjeng Nabi ngulang sahabat. Para sahabat akhirnya mulang tabi'in. Kan sambung sinambunge ngono. Sampai masa tabi'in ini didhawuhna farubba muballighin au'a min sami'in. Wakeh wong sing dikandani iku luwih iso madhayi ilmu timbang wong sing krungu langsung. Ayo, paham tak gak iki? Lek gambarane saiki padha karo ngene. Santrine yai iso luwih alim timbang santrine yai. Gak paham sih? Jadi banyak orang yang gak mendengar langsung, dia mendengar dari orang yang mendengar, tapi keilmuannya jauh lebih luas, luwih iso madai timbangane wong sing krungu langsung. Sing krungu langsung teko Kanjeng Nabi iku sahabat. Lah nek tabiin mboten krungu langsung teko Kanjeng Nabi, krungune teko sahabat, tapi lebih mewadai. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya lek sampean jeli disiplin-disiplin keilmuan itu rata-rata lahirnya di masa tabiin. Ilmu qawaid, ilmu mustalah hadis, ilmu usul, ilmu nahwu. Sahabat masuk kenal nahwu, gak kenal blas. Abu Bakar Siddiq ora kenal mubtada khobar. Zaman tabiin. Wes. Terus mudun sampai ke Indonesia. Dibawa oleh para wali. Engko ngantos ndugi Yai Mas Abdul Qahar, Allahu yarham. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten. Kok jam 11 wisan. Terus ya. Gak apa-apa. Islam masuk ke Indonesia ini sekitar abad ke-14. Jadi rodok telat dibanding masuknya Islam ke negara-negara lain. Masuknya ke Indonesia ini agak telat, abad ke-14. Makanya nang Indonesia iki lek ana acara apa-apa telat iku pantes wis cocok karo fitrah sejarah. Dadi lek gak telat malah duduk Indonesia jenenge. Dadi lek ana acara apa-apa kok telat. Acara mulai jam 7 ngono, serandon acara iki jam 7, tapi jam 09.00 sik tas mulai. Iku Indonesia. Lek gak ngono malah duduk Indonesia jenenge. Apa maneh wong NU, semakin telat semakin NU. Undangan Baksul Masail iku jam 8, prakteke mari asar. Iku. Lek gak telat ya duduk NU jenenge, ya. Kok telat? Iya. Ini fitrah sejarah. Masuknya Islam ke Indonesia ini telat, abad ke-14. Padahal abad ke-7 itu Islam sudah masuk ke Eropa. Islam sudah masuk ke Rusia abad ke-7 dibawa oleh Amr bin As. Makanya sampean lek maca hadis ana rawahul Bukhari. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Nah, iku Imam Bukhari anggitmu wong Kenjeran. Imam Bukhari iku wong Bukhara, Rusia. Jadi Imam Bukhari Rusia iku perawi hadis. Imam Bukhari Kenjeran kan bakul sego goreng. Islam sudah masuk ke Spanyol abad ke-7 dibawa oleh Tariq bin Ziyad. Makanya santri-santri ku lek ngaji nahwu ana nazam alfiyah.
Iku karangane sapa? Nazm Alfiyah. Iku karangane Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah Ibnu Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Ayo, Andalusia ngendi? Ya Allah, gak nyaut. Spanyol. Jadi pengarang Alfiyah Ibnu Malik itu wong Spanyol, berasal dari provinsi Jayan. Jayan itu provinsi di Spanyol yang menjadi pusat kekuatan ekonomi. Makanya melebu nang Indonesia dadi mall jenenge Giant. Mergo kuwi dudu asli teko Indonesia, saiki kokot. Ngono. Iki jenenge ilmu tak atik matuk. Sak Indonesia sing duwe cuma aku tok. Makanya ora rada larang ilmu ngene iki. Diomongi kok. Islam sudah masuk ke Iran abad ke-7 yang membawa Abu Ubadah Ibnul Jarrah. Zaman lek ngaji kitab Fathul Qorib atau Ghayatul Ikhtisar, itu karangane sapa? Itu karangane Syekh Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani. Kowe ora ngerti tak gasak. Asfihan itu kota terbesar kedua di Iran setelah ibu kota Teheran. Itu yang paling ditakuti oleh Amerika Serikat. Sampai sekarang satelit pengawasnya Amerika Serikat itu dihadapkan ke kota Asfihan. Karena Asfihan itu ditengarai menjadi pusat pengayaan uranium nuklir. Amerika yang negara superpower adidaya wedi Pak karo nuklir. Sik gayang Surabaya nuklir mlebu rene dipangan wong dadi bakso. Bakso nuklir. Granat dipangan kok karo arek-arek. Bakso granat ya. Amerika nang nuklir wedi, Indonesia belas gak wedi. Nuklir disujeni ngene. Indonesia top. Top rawone setan no. Indonesia top. Tongseng yo dipangan. Arek-arek doyan molen niku, molen lho dipangan. Malah ibu-ibu isu-isu ditakoni ponakane, kletis-kletis. Mangan apa, Bek? Kuping gajah. Kletisane kuping gajah. Indonesia top. Panas-panas ini gawe sayur. Sayur apa? Jangan kunci loh. Berarti itu kan lawannya kan yo gembok, kunci Inggris, tang bareng, obeng bareng. Top wong Indonesia. Nah, mlebu nang Indonesia iki terus lek berjuang yo nyontoh Kanjeng Nabi. Kanjeng Sunan Ampel ndamel masjid, ndamel pondok pesantren. Santrine Mbah Sunan Ampel iki macem-macem tekan ndi-ndi. Ana santri putrane piyambak namine Maulana Sayyid Makhdum Ibrahim yang kemudian hari menjadi Sunan Bonang. Ana santri putra ulama ternama Maulana Ishaq, putranya bernama Raden Paku Sayyid Ainul Yakin yang kemudian hari menjadi Sunan Giri. Ono santri sing teko kerajaan Sriwijaya namanya Raden Husain. Ini putrane Arya Damar tapi anak Kualon. Terus ono santri putra kerajaan Majapahit jenenge Raden Hasan, Raden Patah utawa Pangeran Jimbun. Sing akhirnya dadi Raja Islam pertama di Demak Bintoro. Ana santri sing mantan maling, mantan berandan, mantan rampok, mantan bajingan. Raden Syahid. Akhirnya dadi Sunan Kalijaga. Wong nakal nek dicekel kiai, iso dadi wali, jenenge Sunan Kalijaga. Tapi nek dicekel wong sing gak tepak, yo dadi Sunan Jogokali. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising. Ya paling tidak tukang jogo desel lah. Mari ngono. Diterusno para kiai terus para kiai sampai masa penjajahan. Sampai masa penjajahan dan terbukti para kiai lah yang mampu mengobarkan semangat jihad melawan imperialisme penjajahan.
Sampai terus semua jadi tanah perdikan iki ono sejarahe, sampean gak ro? Mbuh. Tak tinggal longgo ae. Dijak ngomong gak nyaut blas ngono sampean. Ya sampean gak ro sejarahe. Mergo ndoro semua iki pusate pejuang. Mbuh, sampean kok koyo sampean iki wong dhisik asline. Dudu wong kene ta? Endi sing wong Bojonegoro? Gak ana wong Bojonegoro jemburis ngono gak ana. Bojonegoro ki wajahe ngene-ngene. Yes. Loh kenapa kiai kok mampu menanamkan semangat jihad melawan penjajah? Soalnya dulu kiai itu menjadi ikon di tengah-tengah masyarakat. Semua muskilah, semua problem keumatan itu bisa diselesaikan pada tingkat kiai. Wong biyen iki apa ae lak marahi nang kiai. Duwe anak nakal, mara kiai. Wong biyen, "Yai, anak kula nakal, Yai. Nyuwun tulung disuwuk, Yai." Akhire karo kiai ini disuwuk. Difatihai, mari ngono diwacana surat Al-Insyirah iku ping 10. Terus ditambahi surat Al-Qadar, inna anzalna fi lailatul qadar ping 7, sebulno mbon-mbonane. Kathek aro eta kuwi gawe corona iku. Anakmu mbok suwuk aro eta ladzi yukadzibu biddin dadi grandong. Enggak guyon. Suwukane corona mau dijajahno karo kiyaine nggih. Dijajahno karo kiyaine. Pun biyen ngono, masyarakat duwe problem apa ae marang kiai. Yai, utang kula kathah, Yai. Iki wayahe ditagih karo wong iki, Yai. Kula njaluk donga cek gak ditagih, Yai. Akhirnya karo Yai diijazahi. Wis gampang iku. Wacana ayat kursi. Iku kok kudu ngireng kok metenteng ketok utange akeh iku. Tak praktekne ngono. Wacana ayat kursi. Engko kapan tekan ayat wala yauduhu wacan sing dawa terus bayangno wajahe wonge, gak kira nagih engko wonge. Nah iki penting iki sing utange akeh-akeh iku. Wis wacana ayat kursi kapan wala yauduhu wacan sing dawa. Gasakan wonge. Gak kira ditagih sampean. Piyen ngono kok? Yai, bojo kula niki meteng tuwa, wayahe mbabarno tapi bayake gak metu-metu. Oh ya wis ngono, jukukno banyu teko kolah wudune santri, difatihai dadi donga asma pendobolan. Ngono. Biyen wis mara nang kiai kabeh. Biyen. Yai, bojo kula jodes, Yai. Kula bendina diclathu, Yai. Kula njaluk donga sing kenek gawe mbungkem cangkeme wong wedok. Ngono kabeh kiyaine digawe wis gampang wis macakno summum bukmun umyum. Padahal iku bungkeman kerek. Wis pokoke wacakno summum bukmun umyum. Kiai dijaluki donga. Ngono ku ya dikai padahal kiyaine sik tas mari diclathu bojone. Loh, kiai itu semakin sering dicelatu bojo semakin sakti. Gak percaya. Makane kula niku lek ceramah ten pundi-pundi kadang kan dhewean ngono sing takon. Sampeyan gak wedi ta ceramah tutuk daerah ngene-ngene iki. Wis wani metu ngene iki gak wedi sembarang. Mondokku suwe, tirakatku suwe. Ngene iki gak wedi sembarang kecuali bojo. Dadi ya Allah ya Karim. Biyen ngono, Pak. Jadi semua problem masyarakat itu larinya ke kiai, minta doa ke kiai. Lah sekarang mohon maaf, kiai mulai ditinggalkan kok karo umat. Kiai saiki mulai ditinggal karo masyarakat. Anak nakal gak moro kiai, moro nang psikiater, ya toh? Loh, istri hamil tua mau melahirkan gak moro kiai, nang dokter spesialis. Dokter sing spesialis SPOG, spesialis ogok-ogok itu. Lah itu kan spesialis.
Utang akeh, saiki gak moro nang kiai, nang koperasi simpan pinjam. Soalnya wong-wong ngerti kiai ini dhewe utange akeh. Jadi kiai sekarang mulai ditinggalkan. Sing. Nek ana masalah wong gak moro nang kiai, mangkane sepurane saiki akeh kiai-kiai sing do nganggur saiki. Apa maneh kena corona kaya ngene wis. Akeh sing nganggur. Mulane ojo salahno lek ana kiai dadi tim sukses. Iku kiai cerdas iku. Soale wis gak patek kanggo. Aku ya wis duwe rencana, Bro. Ya, iki umpama kok keadaane ngene nang terus isih suwe. Aku wis duwe rencana. Rencanaku kate ndukun aku. Dukun nang Indonesia iki prospeknya cerah. Soalnya wong Indonesia iku semboyane kalah duit menang wirid, kalah pangkat menang tirakat, kalah rasa menang poso, kalah donya menang donga, kalah rupa menang dupa, kalah rupa-rupa bangka. Ya Allah, ya Allah. Itu dulu kiai zaman penjajahan itu jasanya luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus dalam berjuang iya rumangsane gak mikir bae ngomong. Iki sing angel iku mikire. Kalau aku kowe suwe gak ceramah. Diparani aku niat sakjane mek niat hormat, kepengen tabarukan. Tutuk kene dipaksa kon ceramah. Ya wis gak apa-apa wis saelingku ae. Wis suwe gak ceramah ngene iki, wis suwe gak oleh sangu wisan. Dadi dadi iki melalui pergerakan keagamaan simbolnya dua. Satu masjid, dua pondok pesantren. Ya kiblatnya Kanjeng Nabi. Pertama masjid, wes ringkes-ringkes ae. Masjid itu gampangannya satu simbol ibadah, simbol sholat. Dua, masjid itu simbol kesetaraan. Soalnya siapapun di masjid diperlakukan sama. Oke. Yang kedua, simbol syiar Islam. Berikutnya, masjid itu miniatur dari kehidupan sosial kemasyarakatan. Tale neng masjid sholat jamaah ono imam, ono makmum, ono pemimpin, ono rakyat. Nggih mboten? Nah, makmum wajib manut imam sepanjang imam bener dan tidak batal. Tapi imam ya kudu ngerti kondisine makmum. Aja mentang-mentang dadi imam. Makanya Kanjeng Nabi pesen, santri-santri lek awakmu ngimami nang desa-desa nang daerah-daerah idza amma ahadukum falyukhaffif, ringkes-ringkes ae, enteng-enteng ae salatmu. Lek maca surat ojo sing dawa-dawa. Sapa ngomong kul wae. Iku riwayat lawas mbok ungkit-ungkit ae. Kon niku lek ngimami nang desa nang gone masyarakat awam, surate ojo dawa-dawa. Oh, makanya aturannya khutbah sing bener kaya ndresmo lho. Sampai saiki khutbah bahasa Arab tok, paham karepmu gak paham goblokmu. Bener cocok. Gak usah suwe-suwe. Pidato bareng ngene iki sajane yo gak usah suwe-suwe. Fa inna fihim dhaifan. Lapo kok dikongkon nenteng-nenteng ae, aja dawa-dawa ling imami. Soale kadang-kadang sing dadi makmum iku ana wong sing lemah. Lemah iki cara Jawane degdaya. Berarti ngadeg rada sulaya. Aja suwe-suwe. Gitu lho. Wes, kan iki ana cerita ya. Ana mualaf anyaran. Wong iki sik tas mlebu Islam anyaran. Wong Islam anyaran. Nah, jamaah salat Isya dia berangkat nang masjid, tepak dene melu jamaah salat Isya. Lu sing dadi imam iki lho mari Fatihah sing diwaca surat Al-Baqarah. Kira-kira dangun apa mboten? Yo nemen suwene, katok sampai geringgingen ndak karo-karuan. Mari jamaah, imame dicegat ambek wong iku. Dicegat. Pak,
maaf Pak, tadi yang dibaca jadi imam itu surat apa Pak? Imamnya ngomong, oh tadi yang saya baca surat Al-Baqarah. Artinya apa Pak? Itu artinya sapi betina. Iki wonge bayangno ya. Pantesan suwe sing diwaca surat sapi ya. Mangkane suwe. Coba surat ayam ngono ya. Diluk gak suwe-suwe. Surat sapi sing diwaca. Mari ngono takon maneh, besok ngimami lagi apa ndak Pak? Insya Allah ya, besok saya ngimami lagi. Lah besok yang dibaca surat apa Pak? Oh kalau besok insya Allah yang dibaca surat Al-Fil. Artinya apa Pak? Gajah. Maren jarene wong. Akhire meneng wis gak gelem jamaah maneh. Soale dekne mikir, sapi ya sakmono suwene apa maneh gajah. Wes dua pondok pesantren. Iki pondok pesantren dari dua kata, pondok dan pesantren. Pondok itu aslinya bahasa Arab. Kalau dilihat di kamus, funduk itu artinya penginapan atau hotel. Sampeyan be nang Arab, ada ono bangunan tulisannya funduk, itu berarti penginapan atau hotel. Fundukul Hayya, hotel Hayya. Fundukul Ajum, hotel Ajum. Fundukul Kaki, hotel Kaki. Fundukus Sofa, hotel As-Sofa. Funduk. Tapi anjane wong Indonesia ki yo sok ke Arab-Araban. Nanti neng kono ono tulisan plakat Arab, tulisannya alif ya sin kaf ro ya mim. Kene wong Jawa diwaca alif ya sin karim. Padahal iku sing bener tulisan iku es krim. Lawe kena sampean nang waca alif ya sin karim. Padahal sing bener es krim. Pesantren itu dari kata dasar santra. Itu berasal dari bahasa India kuno, artinya manusia yang dianggap suci, nggak punya dosa, yang berhak menafsirkan kitab sucinya. Jadi orang India kuno itu punya kitab suci namanya Atharva Veda. Mbok apa maneh ngono aku lali jenenge. Lali kok mosok gak oleh. Red Veda, Atharva Veda karo Sama Veda. Lah itu yang boleh menafsiri kitab itu hanya kelompok santra. Selain itu enggak boleh nafsiri kitab. Nah kalau di Indonesia santra menjadi santri, mayoritas agamanya Islam, punya kitab suci namanya Al-Quran. Berarti nek cara sejarah yang paling berhak menafsiri Al-Quran hanya santri. Maka nek ono duduk santri bukan alumni pondok pesantren, gayane menguraikan ayat Quran, ojo dirungokno, akeh gak tepake. Wis ta ojo dirungokno ngandel aku, akeh gak tepake, ngawur iki engko. Tonton, iku tau mondok nang ndi, gak tau mondok, aja dirungokno. Soalnya nyalai fitrah sejarah. Iku nyalai fitrah sejarah, aja dirungokno. Gak suwe-suwe kesuwen iki kok. Kari 5 menit. Lah iki saiki mencetak kiai kaya Allahu yarham, muga-muga kula sampean kabeh oleh barokah. Muga-muga kabeh oleh barokah. Nah, sakniki ngene. Kiai iku macam-macam kiai iku. Niki ana makalah saking Syekh Anwar Zahid. Dadi lek cara Syekh Ibnu Ajibah iku ya kiai kan ana 3. Al-insan salasah. Ya, al-alim wal abid wal arif. Ana 3. Iki nek cara Syekh Anwar Zahid. Kiai iki ana 3, siji kiai tutur, loro kiai catur, 3 kiai sembur. Kiai tutur itu kiai sing ahli mulang, ahli nasihat, ahli mulang, ahli nasihat itu kiai tutur. Kiai catur, kiai yang ikut bermain dalam percaturan politik. Ya kudu eneng pancene. Nah, kiai sembur, kiai sing abape mandi. Sembar sembur. Sing paling melas iku nomor 4, kiai nganggur. Dadi pengen dadi kiai tapi gak duwe santri. Yang paling elek nomor 5, kiai ngawur. Gak tau ngaji dadi kiai, gak iso ngaji dadi kiai, wis ngawur ndak karo-karuan. Lah iki lek cara Syekh Ibnu Ajibah kan kono 1 al-alim, orang yang memang betul-betul alim, cerdas, menguasai berbagai macam disiplin keilmuan. Alim, kabeh kitab ngelontok tok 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 tok. Wis pokoke sundul langit sampai iso ngraji entut. Ngraji angin wis umum.
alim betul, alim wis pokoke iki al alim. Cuma nomor loro saiki nomor loro al abid. Ini ahli ibadah, gak pate alim gak pate alim, tapi ibadahnya top. Nang dinti gawanane tasbih muter terus wiridan gak leren-leren. Sumiyati sulastri sundari weres pokoke ngapalno jenenge rondo sak Surabaya. Abid ahli ibadah. Sing nomor 3 niki sing al arif iki nek wong Jawa ngarani sing waskita, yang mempunyai sifat rasikhah. Saman kayak gak patek nyantol kita dijak ngomong ini. Sing nomor 1 niki alim pinter tapi gak patek ibadah. Dalil pinter, kitab apa-apa ngelontok tapi gak tahu tahajud, gak patek sregep wiridan. Ngono. Nah sing nomor 2 abid ya gak patek alim tapi nek wiridan masyaallah. Sing nomor 3 iki ya gak patek alim, gak patek abid. Cara nang basul masail ngono ku dhek ya gak iso jawab masalah, gak iso menyelesaikan masalah, malah kadang-kadang dadi masalah dhek. Tapi mempunyai sifat rasikhah. Ini masing-masing mewarisi dari Rasulullah. Lah nek ingkang kita hauli niki insyaallah syamil, kamil, ya tiga-tiganya, ya alim, ya abid, ya arif. Muga-muga kula sampean diaku dadi santrine oleh barokah. Nah, sing duweni sifat rasikhah iku ngene, Bro. Woi. Wonge titis. Iki aku tak cerita ae. Niki ceritane Mbah Yai Syamsul Arifin Situbondo, ramane Romo Yai As'ad Syamsul Arifin. Niku terkenal alim allamah pada zamannya, walim allamah. Nah, hidup sezaman dengan beliau niku wonten kiai sepuh, gak pate alim, tapi waskita, titis, sering digawe takon-takonan masyarakat. Masyarakat kate lapo takone nang iku, kate gawe omah, Mbah Yai kula badhe gawe omah niki dinane apa? Kula badhe mantu sing apik dina apa? Gawe takon-takonan, titis. Nah, satu ketika Mbah Yai Syamsul Arifin iki ngrenovasi masjid. Santri-santri dikongkon rokan. Pas wayahe ngunggahno wuwungan, ngunggahno atap iki lho. Ayo santri-santri munggah kabeh rokan, ono sing masang kayu usuk apa, genteng macam-macam. Nah, kiai sepuh niki tepakan lewat. Mbah Yai Syamsul Arifin tepak nunggoki santri-santrine sing rokan. Kiai sepuh iki lewat karo ngomong, "Lho, iki ya apa iki? Kemis paing kok dandan-dandan. Dina apes sih? Ping 3. Iki dina apes. Iki dina apes." Mbah Yai Syamsul Arifin begitu kepireng santrine langsung dikomando. Langsung dikomando. Santri-santri, mudhun kabeh. Gak sida dandan, iki dina apes iki. Santri dikomando kiai, gerutu wong kiai ku remote. Santri lak TV, kiai lak remote. Dipenek apa ya channele ya iku. Gerutuk. Modon kabeh mergo dina apes. Wis leren santri-santrine. Akhire kiai sepuh iki mlaku terus kira-kira ana 300 meter tutuk perapatan. Mbah Yai Syamsul Arifin dawuh maneh, santrine diobraki. Santri-santri, munggah maneh, pasangan maneh gentenge, dipasang maneh wuwungane. Santrine protes to. Teruse dina apes Mbah Yai. Apese wis tutuk perapatan saiki. Mulane kiai niku nggih, kiai niku sampean kudu mantep. Soalnya sok sampean butuh nang kiai mau wis tak critakno kok ya. Sampeyan ini potongan dadi kiai ora ana ketoke. Mergo kiai iki siji rijalul ummah. Ini kalau bahasa kemenyeknya cah kuwi modele anu. Community leader. Pemimpin umat. Nah, mimpin umat niku angel. Mimpin umat niku angel. Soalnya mimpin umat niku gampang mimpin santri lah. Mimpin umat niku angon, ngemong, makanya lek cara tembang lilir kudu dadi cah angon. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya. Angon umat niku mboten gampang. Angon umat niku angel. Namanya angon niku ngetutno. Jenenge wong ngetutno iku nang burine. Contone kaya angon wedhus, endi mau wedhuse klambi abang. Nah ya sing jenggot iku. Lho,
wong angon wedhus iku manggone nak ngarepe wedhus ta nang mburine wedhus? Nang mburine wedhuse ditutno. Apa mlakune wis bener, gak mlehar, gak mbandang, ya wis dijarno. Tapi golek mlehar mblandang baru digetaki. Ngono, iku jenenge angon. Lah nek nang ngarepe wedhus iki dudu angon niku, blantik iku. Gelem gak gelem wedhus ditarik diseret sampai melet-melet ketekek gulune gak peduli. Makanya ngelek pemimpin itu sing iso angon, aja ngelek pemimpin sing blantik, ketekek gulumu. Meneh kapan-kapan tak terangno maneh lek diundang maneh. Lah mimpin umat iku luwih angel timbangane mimpin santri. Soalnya santri itu walaupun ribuan mesti manut nang kiai ini. Ribuan santri mesti manut nang kiai ini. Kiai ini ngongkon ngalor, kiai ini ngongkon ngidul. Ya alhamdulillah tahadusan bin nikmah. Dan kula niku sakniki pun sekitar 1.200-an santri. Manut kabeh nang aku tak kon jamaah, gak jamaah digondol wedi kabeh. Kapan malam Senin iku kabeh tak wajibno ngaji bareng aku. Mulai cilik sampai ustate setiap malam Senin semua wajib ikut ngaji bareng saya. Mulai santri paling cilik sampai paling tuwek sak ustate kabeh wajib ngaji bareng aku. Biasanya lek malam Senin kula kan libur. Jadwal normal nih. Nah, satu hari pas misalnya malam Senin aku ono jadwal dadak sing biasanya sangune gede ngono iku. Lho kan iku mestine jadwale santri libur, wonge meksa njaluk jadwal dadak ngono gak ada antri. Ya tak berangkati tapi aku njaluk kompensasi. Ganti rugi santri sing gak tak ulang ngajiku. Ya. Ngono iku kan jame mari maghrib sampai jam 09.00. Ngono iku apan mari maghrib arek-arek wis ngumpul kabeh nggawa kitab kabeh. Kula medal gawe serban tak obraki, ayo mutalaah kabeh, mutalaah dingkluk kabeh nyawang kitab. Nah, serban tak delek nang gone kursi plek ngene. Arek-arek dingkluk nyawang kitab, mobilku wis siap nang gawang. Aku mencolot bablas, santri gak ono sing ngeruh, ngerti-ngerti adzan isya lho tibake gak ngulang. Dari santri ambek sorban lo wedi Pak. Soalnya nanggone pondok pesantren itu ada departemen tertinggi yang paling ditakuti santri, namanya departemen kualat. Gak kira ambek sorbane kiai wedi manut kok. Tapi lek masyarakat angel Pak. Ngomong masyarakat itu angel. Jangankan 1000. Wong 10 itu angel diatur nek masyarakat. Nah, contoh kiai ini ngajak, wong 10 ini diomongi, meneh, ayo milih calon sing iki yo. Sing 7 jawab, ngapunten yai, kula pun nangsal dum-duman keng mriko. Nggih napa mboten? Wis ngono iku kelakuanmu. Mulane kiai kudu duwe daya angon nang gone masyarakat. Ngetutno jenenge angon ni ngetutno. Makanya cara zaman biyen apa senengane masyarakat ditutno melalui budaya, senengane tembang gaekno tembang, disisipi ajaran agama dan sebagainya dan sebagainya dan sebagainya. Ngemong sehingga para wali, para kiai sukses merubah agama malik grembyang dadi Islam iku mergo melalui pendekatan persuasif. Iku jenenge rijalul ummah. Ya sakjane dawa keterangane tapi tahun ngarep ae. Yang kedua meneh tagen aku ya, tagen. Rijaluddin. Apa yang disebut dengan spiritual leader. Ya iso jatik tirono gak kira iso kon, gak kira iso. Oh keliru spiritual lemper kon. Harus mempunyai daya spirit. Kiai iki kudu duweni daya spirit, punya kekuatan batin. Makanya nggih santri-santri sampean lek kepingin mewarisi Mbah Yai, marisi pondoke, marisi ilmune gampang. Kalau hanya sekedar mewarisi pondok, mewarisi keilmuan gampang. Wis lah, sampean mondok 5 tahun, gedene 7 tahun, mesti sok maca kitab, mesti sok ngaji. Sampeyan mondok 7 tahun kok gak iso ngaji, berarti goblokmu pol-polan. Nemen pisan. Nemen pisan. Pokoke sampeyan nek gelem mondok 5 tahun 7 tahun ngono ae, mesti iso. Mesti iso ngaji.
Tapi haul kayak gini, manhaju hayatil ulama, kurikulum kehidupan para ulama. Ini bukan hanya menyangkut keilmuannya saja, tapi kesabarannya, keikhlasannya, keistiqomahannya, zuhudnya, waroknya. Lenemek sekedar pinter gampang, saiki pinter-pinter. Ini jangan pangapunten ya. Kalau hanya sekedar ngulang, transfer of knowledge, kowe ya ngerti neh to. Lemek sekedar ngulang no ilmu iku gampang, gede no pondok iku gampang. Tapi ngapunten, mewarisi Mbah Yai Tolhah, mewarisi Mbah Yai Abdullah Sattar, bukan hanya dalam konteks keilmuannya saja, tapi bagaimana mewarisi kesabarannya, mewarisi keikhlasannya, mewarisi zuhudnya, mewarisi wirainya. Niki sing angel, padahal dari sini yang melahirkan al-hikmah wal barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang melahirkan al-hikmah wal barokah justru saking mriki. Makanya nyuwun pangapunten nggih para pejabat yang terhormat, mohon maaf. Kiai biyen niku mulange lek dibandingno karo dosen-dosen saiki kalah jauh. Karena apa-apane. Dibandingno karo wong saiki, metodenya, argumentasinya wis pokoke kalah adoh. Apa maneh dibandingno sing titele wis SSSSSS, mbok S17, mbok S29 iku. Ngapunten nggih, kiai biyen ana kiai sepuh. Wis mripate wis gak pati ketok, mulang santrine, kitabe rada mblobor sisan. Sampai kacamata enjingin iki. Halo. Tak tambahi titik aman rumakno. Maca al jamalu utawi untu. Ditegur karo santrine, nun sewu Mbah Yai, sing leres maknane niku unta. Lah iya unta sing duwe untu. Nah kiai kan aja sampai kalah ambek santrine. Lek duwe untu arane jamal, lek gak ana untune arane nakoh. Wal jaradu lan lawang. Walang Mbah Yai, lah iya walang sing menclok nang lawang. Pokoknya sok sampai kalah gitu. Wal hayatu lan alu, jere santrine, ula Mbah Yai, lah iya ula sing gedene sak alu. Mulangi model ngono-ngono, tapi kene apa santrine kok dadi wong kabeh? Gak ono sing dadi cempe, gak ono sing dadi pedet. Malah kadang-kadang kiai ini mulangi lo gak paham. Ono lo kiai mulangi, kiai ini dewe gak paham, cuma iki asline rahasia. Anggitmu kiai mulangi paham kabeh ngono ta? Ono kiai ini dewe gak paham ngono. Misalnya pas bahas salat qashar, balah al masafatu utawi jarak perjalanan pelakon allati kang tuksoru kang kena den ringkes kena dikosor apa as-sholatu salat iku marhalatani rong marhalah. Lho diterangno, dadi santri-santri rungokne, awakmu lunga oleh ngosor salat nek lungamu ana rong marhalah. Hakul yakin kiai raruh rong marhalah iku sak pira ukurane. Santrine takon to, rong marhalah niku ukurane sak pinten Yai? Sik tak bukane sarahe. Andalane kiai kan sarah. Dibukano sarahe. Wal marhalatani utawi rong marhalah iku sittata asyara ana 16 apane farsahon pose. Lho dadi rong marhalah kuwi 16 pos. Padahal sing dikek ukurane pos Baghdad, gak padha ambek pos Surabaya. Lah kiai ini urung tau rono. Lah nek nenggone Surabaya kene pos sing akeh apa maneh wayah pemilu. Kene ana krama iso 70 pos. Ana pos PDIP, ana pos Gerindra, ana pos PKB, ana pos Golkar, ana Hanura, ana Demokrat. Iya toh? Ya berarti lek ngono kene tutuk ana krama kebun binatang kon wis oleh kosor salat. Lu ngono iku lho barokahe kiai. Santri sing dulang ngaji akhire iso tutuk Baghdad temen. Kiyaine sik ngutek nang omah. Iki jenenge al hikmah wal barokah. Makane nun sewu nun pangapunten.
pondok-pondok pesantren yang sistem pengajarannya mengandalkan al-hikmah wal barokah, itu yang melahirkan tokoh-tokoh besar. Bahkan para pendiri negeri ini mayoritas adalah produk dari pondok pesantren, produk dari lembaga yang pendidikan karakternya adalah kitab Ta'limul Muta'allim, kitab Bidayatul Hidayah, kitab Sulamut Taufik. Sementara lembaga-lembaga pendidikan modern melahirkan doktor koruptor. Nek kiai kate korupsi apa? Halo. Halo. Muga-muga kabeh barokah. Terakhir wis wakeh wis niki. Rijalul ilm, rijalul fikr harus mempunyai ilmu yang mumpuni. Ya, harus mempunyai ilmu yang mumpuni, intellectual leader, intellectual quotient. Lah pondok pesantren iki gudange ilmu. Santri iki mestine kudune cerdas. Otaknya biasa diasah, biasa dilatih, narkibi, maknani, pokoknya mestine jebolan pondok pesantren itu standarnya nggak kalah sama S2. Harusnya seperti itu. Lek ngajine temen lo ya. Makanya mohon maaf ya panjenengan-panjenengan yang nggak pernah mencicipi pondok pesantren, tolong jangan remehkan kami. Makhluk-makhluk pondok pesantren. Santri iki walaupun rembes-rembes ketoke dan rata-rata pernah gudiken. Tapi kalau keilmuannya jangan diragukan. Mohon maaf banget. Ya. Sampean jangan kok ngomong sakarepe dhewe. Oh itu sholat subuh yang bener itu nggak pakai kunut itu, yang bener nggak pakai kunut itu. Pondok pesantren itu punya dalilnya sholat subuh nggak pakai kunut. Yang ngerti dalile, aja dianggap gak ngerti. Ya weruh dalile subuh sing gawe kunut, weruh dalile subuh sing gak ada kunut. Tapi disiplin keilmuan kami, sanad keilmuan kami mengharuskan kami untuk sholat subuh pakai kunut. Ngono bro. Traweh 8 rakaat weruh dalile pondok kok. Traweh 20 rakaat tahu dalilnya, traweh 36 rakaat tahu dalilnya. Cuma disiplin keilmuan kami, sanad keilmuan kami mengajarkan untuk taraweh yang 20 rakaat. Ngono lho bro. Lek perkara ditakoni dalil cah pondok, adakah dalilnya? Mesti ada. Apa sing ora ana? Pasti ada. Al hasyarat kulluha halal, ada dalilnya kok. Arek pondok kok ditakoni dalil. Wong dalile salat subuh dikosor ae ana kok. Aja macem-macem ambek arek pondok. Woi. Woi. Oh, titik bid'ah. Ini enggak pernah dilakukan oleh Rasulullah, enggak pernah dikerjakan oleh Rasulullah, bid'ah. Oh, bid'ah gundulmu. Lah nek kabeh gak tau dilakoni Kanjeng Nabi mbok anggap bid'ah, ojo gawe kalender hijriyah. Rasulullah enggak pakai kalender hijriyah kok. Belum ada zaman Rasulullah. Kalender hijriyah itu mulai ada zaman Sayyidina Umar. Lek kabeh zaman Rasulullah enggak ada mbok anggap bid'ah, kamu baca Quran jangan pakai Quran itu. Itu mushaf Utsmani. Zaman Rasulullah tulisan Quran iki gorong ana titike, gorong ana harokate. Ngono, lek mau bid'ah wae, tiru Kanjeng Nabi apa-apa. Haji aja numpak pesawat kon, numpak onta. Kanjeng Nabi biyen gak numpak pesawat kok. Ono nyewa onta teko Bonbin kono. Gawean haji. Kanjeng Nabi gak tau gawe HP, bid'ah iku, bantingan kabeh HP-mu. Tahu krungu ono hadis ketika Rasulullah chattingan, tahu krungu kon. Bantingan niku HP-mu, titik-titik bid'ah, titik-titik bid'ah. Makanya lek cara Imam Syafi'i diklasifikasi, ada bid'ah wajibah, ada bid'ah muharramah, ada bid'ah makruha. Bid'ah wajibah itu contohnya bangun madrasah diniyah, bangun pondok pesantren, membukukan Al-Quran, membukukan hadis, membukukan fikih, itu bid'ah sing wajibah. Ono bid'ah muharramah, haram, ada. Misalnya sampean ngaku, aku ki ahli sholat, seneng sholat, iya ahli sholat, ya ahli sholat. Tapi lek mari asar ojo bak di atas asar kon. Lek mari subuh ojo bak di atas subuh. Aku ki ahli poso ya ahli poso. Tapi lek riyaya ojo poso, ayyamu tasyrik ojo poso. Iku bid'ah muharramah. Ana bid'ah sing makruhah. Contoh, masjid diukir wapi sampai mengganggu kekhusyukane wong salat. Itu bid'ah makruhah. Atau sampean salat jamaah nggawe pakaian sing aneh-aneh ganggu kekhusyukane jamaah liya. Iku bid'ah makruhah. Ono saiki aneh-aneh kok kadang salate kaosan tulisane kaos lho aneh-aneh.
Aku tahu soalnya jamaah pas dadi makmum ngarep kuwi warek kaosan tulisane sing maca tulisan iki gendeng, sing maca tepak aku. Kudu tak jongkrokno ae. Nah, iku pusate nduk gone pesantren. Makane satu-satunya disiplin peradaban keilmuan yang asli di Indonesia itu adalah pondok pesantren. Nyen pangapunten ya, nyen pangapunten. Bapak Pendidikan Nasional Ki Hajar Dewantara di awal-awal kemerdekaan menghadap Presiden Soekarno. Akhirnya dimintai saran. Apa saran Bapak Pendidikan Nasional untuk generasi muda, anak-anak kita ke depan? Itu jawaban beliau. Mohon maaf wahai Paduka Presiden, jangan sampai Bapak menganaktirikan pondok pesantren dan madrasah-madrasah. Jangan pernah menomorduakan pondok-pondok pesantren. Kenapa? Sebab berdirinya Indonesia ini cikal bakalnya adalah para kiai dan para santri pondok pesantren. Kemerdekaan ini direbut oleh para kiai dan para santri kemerdekaan. Maka nilai diurut, pondok pesantren melahirkan kemerdekaan, kemerdekaan melahirkan sekolah sampai perguruan tinggi. Berarti lek ngono sekolah iku putune pondok pesantren. Makanya kapan ana pejabat atik ngremehno pondok pesantren mesti kualat, mesti kualat. Pejabat moro nang kiai pesantren sowan ate gak nyangoni melorot pangkatnya mesti. Saiki dadi staf sus, staf ahli ngono. Teko kene gak nyangoni, mulai dadi ketua RT. Ojo macem-macem. Wis. Terus. Moh. Ya wis waktune wis. Jam 12 nyun pangapunten ingkang agung. Saestu nyun pangapunten ingkang agung. Wis didongakne sedaya dzurriyah saking ingkang dipun hauli niku sedaya dzurriyah muga-muga dipun paringi kekuatan zahir batin iso istiqomah iso nerusno perjuangane mbah-mbahe pondok pesantren At-Tauhid iki muga-muga lestari istiqomah ila yaumil qiyamah. Estu kula nyuwun pangapunten ingkang agung, sepurane Bapak Ibu, anjene wis sowe gak tau ceramah aku ya saelingku aku ngomong sak jeplakku. Nyuwun pangapunten ingkang agung. Nggih dongane Rama Yai. Estu kula nyuwun agungipun pangapunten. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.